warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadaratil afadil sadatil masyayikh wal asatidhah al izza wa fil muqaddimah sahibul fadilah akhi Syekh Kiai Idris Abdul Hamid Pasuruan, Kiai Bahauddin Nur Salim, teristimewa keluarga besar Pondok Pesantren Rapya zuriat Kiai Ali Maksum, Kiai Munawir ingkang kawula hormati, Ibu Nyai, Kiai-kiai para rawuh sedaya ingkang minulya, kepareng langkung rumiyin kawula ngunjukaken syukur wonten ngarsa dalem Allah taala ingkang sampun marengaken kula wonten kesempatan menika sowan sareng-sareng jenengan mengeti kholipun panjenenganipun Allah yarham Kiai Ali Maksum ingkang kaping 33. Mugi-mugi pepanggihan kita wonten dinten menika iki untuk ridho sang Allah taala, barokah manfaat bidin wa dunya wal akhirah. Para rawuh sedaya, mauizah hasanah menika mangke badhe dipun paringaken Kiai Idris kalian Kiai Baha. Kula bagian dongeng, jadi dongeng pali. Mergo kula kinten akeh sing durung krungu. Kula tingali sak baraan kula kanca kula pun arang-arang gak ono. Niki Kiai Zaim niku sak ngisor kula tebih. Gus Idris barang niku. Dadi wong Kiai Idris niku mawon sak ngisor kula. Dadi pun tek boten nonton. Ya sing kula dongengi sampean gelem ra gelem ya. Wis kadung ning dhuwur kene puasa kula. Sampean kena mbumpeti kuping ya kena, terus ngobrol nggih kena. Pokoke kula ajeng dongeng. Mauizah hasanah sing kudu sampean rungokno, sing mauizah hasanah Kiai Idris kalian Kiai Baha. Kula sampean bebas rungokno ora ana hukume. Pun mboten pun. Mangke kesuwen nek nggih. Jadi kula niku kenal kali Kiai Ali Maksum niku nalika mondok mriki. Kula mondok pertama kali teng Lirboyo. Durung tahu madrasah, durung tahu iso nulis Arab, di pondokno ning Lirboyo. Dadi teng Lirboyo ngantek munggah kelas 4 ibtidaiyah. Iqlal barang kula tulis Latin. Mulane nek iqlal diguyu karo kanca-kanca. Asakin idza hurrika bil kasri. Kok hurrika mergo nganggo ha. Ora nganggo kha. Munggah kelas 4. SR 6 tahun teng Lirboyo mudun ibtidaiyah kelas 3. Mudun padha ibtidaiyah karo SR padha SD. Munggah kelas 4 ditarik karo bapak kula. Bapak kula niku rada otoriter karo anak iku. Ndelok rambut kula dawa, kuwatir nek kula dadi wali. Terus ditarik wis rasah balik. Aku mau kiai tok ae lah, kowe ketoke meh dadi wali. Ora kalah aku deh. Terus dikirim teng Krapyak mriki. Pak Ali niku sederhana banget nek nguji niku sederhana banget. Kowe tau ngaji apa? Lah kula dereng nate ngaji tapi kan kula anake kiai. Ngerti bangsane kitab Jurumiyah, Imriti, barang ngerti, takrib, ngerti krungu-krungu lah. Jadi kula nggih matur mawon nggih. Jurumiyah. Saya nulis Fatihah. Mau kan nulis Fatihah. Baru kula tulis persane. Tulisannya apik tapi kok keliru kabeh. Pak Ali itu kalimatnya mesti lucu-lucu. Tulisannya apik. Mergo kula teng Lirboyo pancen gawene niru tulisane iklan-iklan niku. Jadi teng Lirboyo itu ana nek malam Jumat ana iklan kok santri Cirebon, santri Kediri, santri tulisannya apik-apikan. Kula getunu niku gambar tulisan niku. Tulisan kula apik. Terus dilebokno kelas 3 ibtidaiyah. SD 6 tahun
kelas 3 ibtidaiyah, mundak kelas 4, mudhun neh kelas 3. Manggon teng mriku. Kakak kula teng Aliyah, Ki Khalil niku teng Aliyah, manggone teng sing apik dhewe mbiyen niku. Gedunge kula teng kene. Dede sedak kakus sedak anfal niku. Niku kenangan pertama kali Bali. Kenangan berikutnya niku bapak kula mriki. Jadi kula mriki pertama kali mboten tentang bapak kula, tapi bareng bapak kula mboten sibuk, bapak kula nggak sibukan. Jadi ban nggak sibuk terus sowan mriki Pak Ali. Nah, kali Pak Ali niku wong kanca dadi. Ki anakku tak titipno awakmu. Kok nek gak dadi wong sampean tak tuntut ning yaumul hisab. Wah, nah sejak niku kula dipotol-potol kali Kiai Ali mboten karu-karuan. Masyaallah. Mboten namung Kiai Ali niku kula mboten saged nirutna kaya Kiai Ali. Sorogan. Nunggoni santri semono akeh sorogan. Niku tesih kobel napa namanya? Nekan-nekan kula niku mantek nangis-nangis pokoke. Padahal sing ngenteni santri pirang-pirang. Kiai Qadir nggih ngoten. Kula ngaji Quran teng Kiai Qadir tur anune kali Kiai Ali. Kiai Qadir niku kula pun teng mriku pun teng kampung kula pun lulus tekan Wadduha. Lha teng mriki kongkon mulaine Fatihah 3 wulan kali Kiai Qadir. La ilaha illallah. Mergo Kiai Bisri bapak kula niki ngoten. Iki sampean warai Fatihah anak kula. Mangke nek salate ora sah mergo Fatihah jenengan kula tuntut mangkene. Saiki mono ora wong tuwa model ngono. Terus episode berikutnya kula kalih Kiai Ali niku kula kelas 1 sanawiyah drop out kula niku. Mok tekan kelas 1 sanawiyah. Mergo nggih niku bapak kula ne otoriter. Adik kula lara ngundang jeneng kula. Terus telegram mulai sak marine adikmu 3 wulan gak mari-mari. Jadi ninggal sekolah 3 wulan ampun bar niku. Wis salu ngrambalik. Dopot kelas 1. Asate. Nalika kula iseng-iseng jawab kuesioner Kementerian Agama saking Azhar niku dadak diterima. Diterima teng Azhar tapi dengan syarat kudu ana ijazah ya. Wah la iki aku. Ijazah SD ilang ning Lirboyo gak tutup ning KPA kelas 1. Tapi kula yakin Pak Ali niku wonge enak ngoten gampangan ngoten. Sowan Pak Ali ya wis. Sowan Pak Ali. Iku kepala sekolahane Zina, sowan Kiai Zina sik. Sowan Kiai Zina. Ana apa Mas? Niki kula badhean lho awakmu kan wis ngerti dhewe. Bocah kene sing wis lulus aliyah wae. Nek durung pengabdian minimal setahun ora tak wenehi ijazah. Lah kowe iki kelas 1 sanawiyah ora tutup kok njaluk ijazah. Engko tokku mempertanggungjawabkan ning yaumul hisab piye. Wah kok yaumul hisab terus ae. Iki sampun ngluyur balik teng iki Kiai Ali pun teng iki pinggiran lawang. Oh gak kasih ya. Jadi kalau di-prank ngoten mau. Nek cara sakniki di-prank karo Pak Ali. Pun pirsa nek kula mesti ditolak. Nah kok didhawuhi kon sowan. Wis tak gawekno. Pangkate aku luwih dhuwur timbangane Zinal. Gawekno ore-orean kertas polio ini biasa. Kula wacane kula iki mau ngene tok isine. Nek bocah aku nyekseni nek bocah iki duwe semangat untuk memperkembangkan ilmu agama ngono tok mon. Niku kula nyekseni waline Kyai Ali. Niki teng Azharul Syarif Asyhar Syarif. Wah, lembaga pendidikan internasional sing paling kuncoro ning donya. Wong mlebu kuliah ijazah polio. Blendeng tanpa diuji. Padha karo Kiai Wahab Hafid sing nang Kiai Wahab Hafid niku wis lulus aliyah begini Rapia wis pengabdian 2 tahun nggawa ijazah Rapia resmi
niku nggih ditampa mergo pancen resmi. Ijazahe komplit. Kula ditampa. Kiai Wahab. Kowe kok ditampa yo piye? Ya mbah takono ngono seunut tolap ngono. Sampai nek kepengin roh waline Kiai Ali. Mulane bolak-balik Pak Ali nek kandha karo santri ndak ngono. Oh ngono kok mbok arani wali. Wali ku ya aku iki ngono. Dadak tenan. Kula nyatakake ki Mbak. Dadi kula niku nyatakake ki Mbak waline Kiai Ali nggih nate, waline Kiai Hamid nggih nate. Mergo kula tau didu karo Pak Ali kalih Kiai Hamid. Kula nalika iku dadi Suriah wilayah Jawa Tengah, Kiai Ali dados Rais Am. Lah wonten sedikit polemik kalih Pak Ali niku gara-gara mbiyen ana manusa jenenge Agus Miftah Allah yarham. Muga-muga jembar kuburane. Niku mempergunakan nama Rais Am tulis teng Tempo. Aku rada ngritik karo Pak Ali. Rada ngritik karo Pak Ali niki. Sampai pokoke jenengan naik wonten tamu-tamu sing politisi-politisi ratus-ratus wonten. Oh aku hati-hati. Aku wis rembug ambek Hasbullah, ambekan Atabik. Hasbullah niki ramane iki sing pidato niku dokter niku wong. Kula mriki sowan karo Kiai Saha, karo Kiai Malik. Dadak wonten tamu Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Hamid pinarak teng niku kula kalih Kiai Saha teng mriku, Kiai Hamid mriki teng kene meja apa? Kursi males sing ngono. Pak Ali teng wingi Kiai Hamid ngeten iki. Iku Mustafa Sengeni. Lah kula kan yo keringetan kabeh iki Pak Ali iki piye. Aku ora iso njeneni. Aku tak dongeng wae ngono. Dadi dongeng niku isine nggih nyengeni. Ya ketemu wali-wali ngene repot aku. Episode berapa ini? Keempat. Wonten muktamar munas alim ulama tengene kali urang. Kiai-kiai sepuh bicarakan mengenai penggantine Mbah Bisri Samsul. Wame. Lah kiai-kiai bangsane Kiai Makhrus, Kiai As'ad Samsul Arifin, Pak Piturun niku sepakat Kiai Ali. Mereka tokoh yang pada waktu itu menonjol itu setelah Mbah Bisri, Kiai As'ad Samsul Arifin, Kiai dereng Kiai Ahmad Siddiq, Kiai Samsul Arifin, Kiai Makhrus Ali, Kiai Ali Masum. Ketemu kiai-kiai. Terus kabeh do ini Kiai As'ad yang harus sekarang turun tangan menjadi penggantinya Kiai Bisri Samsul. Kiai As'ad. Insya Allah malaikat Jibril turun menyuruh saya jadi Rais Am. Saya tidak mau. Kiai Makhrus saja, Kiai Makhrus saja. Kiai Makhrus. Saya tidak malaikat Jibril, malaikat Israel. Saya tidak mau. Lha dilalai Pak Ali niku. Mboten hati, dereng rawuh saking kerapian niku. Berarti mumpun dipetakon mlima wis Ali. Wong telu sing loro ora wedi karo malaikat ngono. Pak Ali. Ali sapa sing lah kula niku isih cilik dhewe tapi kok kerapian. Siki iki. Stopae sing dikok. Terus sowan Kiai Ali. Pokoke iki kesepakatane wis Pak Ali harus sowan karo Pak Ali kula dereng nate. Roh dukane Pak Ali kaya niku. Kowe isih ngakoni aku kiaimu apa ora? Wah sekol gitu. Kowe apa? Melok-melok ngurusi apa? Mboten kula namung diutus. Kowe aku iku jantungan, ngerti juga. Wis ora. Kowe isih ngakoni balik. Muni Kiai Ali gak iso. Iku apa napa-anane timbangane dia gak diakoni santrine Kiai Ali. Buar aku. Akhire geruduk Kiai sak Indonesia sowan mriki. Pak Ali nangis-nangis terus. Niku mbiyen cerita lawas. Ana wong gak gelem jabatan nganti ora wedi karo Jibril iku cerita lawas itu. Aja diceritakno saiki kaya dongeng. Manten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in. Nama ba'du. Teng ngarsa para kasepuhan sedanten ingkang kula hormati. Wabil khusus Syekh Bilbad Kiai Haji Jirjis Ali, sedanten keluarga, Bunyai Atabek, Bunyai Ida Zainal, Bunyai Ida Hamam, sedanten ingkang kula hormati, Bu Ida, wonten kersane Mbah Mus, Mbah Idris, sedanten ingkang kula hormati. Niki alhamdulillah kula disukani materi kathah kalian Mbah Mus. Tapi kontrak kula kan maos kitabe Bali. Terus wingi Gus Ilmi rawuh tenggen kula kan nerasaken kitabipun Bali. Kula tahadus bin nikmah, hampir semua naskah-naskahipun Kiai Indonesia niku kula waos, termasuk tulisan-tulisanipun Kiai Bisri, terjemah Alfiyah, Ibris, sedanten lah, termasuk karyanipun Mbah Mahfud. Enggang kula emut nggih leres Mbah Mus nggih radi kereng. Niku Kiai Ali Maksum nulis niku ketika polemik kalian faham-faham sing menolak ziarah. Abi jununun, apa saya ini sudah gila menghalangi umat untuk tidak bertemu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus beliau melihat polemik tentang dilarangnya ziarah itu berarti yahulu bainahu wa bainan nabi. Jadi orang zair yang ziarah ini dihalangi antara hak dia ketemu nabinya dengan umatnya. Di antara makalah beliau, kalau perlu dicatat, saya belajar itu khatam Hujjatul Ahli Sunnahnya Kiai Ali Maksum, juga beberapa naskah Kiai-Kiai Indonesia. Niku logika yang dibangun sederhana. Kata Said Muhammad ketika ngarang Haulal Ikhtifal bi Maulidir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niku beliau ngendikan, jika Anda menyoal piye hukume Maulid Nabi, iku padha karo pertanyaan lima datafrahu bin Nabi. Kenapa kamu senang dengan Nabi? Terus kula penerus sing radi cangkem elek. Sampai anak dia anak sing ra jelas prospeke, iso wae sok ben nakal. Lagi lahir ya wis kriting, gendut, wireng. Iku yo suwen. Padahal ra jelas prospeke. Lah ini kelahiran seseorang yang jelas menyelamatkan kita, jelas prospek dinasillah. Kok dipertanyakan lima datafrahuna bin Nabi? Kenapa kamu senang dengan Nabi? Nah, Mbah Ali itu termasuk orang yang beliau berpikir simpel saja. Kalau kamu menghalangi ziarah Nabi, bagaimana Anda punya pikiran wong kok ngalang-alangi umat Nabi ketemu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus niki ingkang kula emut-emut, cara-cara Kiai Jawa membuat Islam itu mudah. Kula nyuwun teng ngarsa para guru, para kiai, mriki nggih wonten hadir Mbah kula Mbah Nyai Hajah Jamilah Abdul Hamid. Pondok Krapyak niku ma'ruf riyen Mbah Munawir. Cerita yang saya dapat, Gus Muhammad putranipun Kiai Mahfud niku dibeto Mbah Munawir. Muhammad kecil sebelum Mbah Mahfud wafat dititipaken Mbah Munawir, akhirnya dibeto teng mriki. Terus diasuh Kiai Munawir, dipondokaken teng palipun Kiai Dimyati Termas bareng Bali Maksum bareng Gus Habib Dimyati. Sehingga cerita tiga serangkai itu ma'ruf di dunia kiai. Menawi Mbah Mus piyambak gadah mbah namanya Khalil Harun, niku pernah mbahipun Mbah Zubair Kiai Khalil Harun. Niku terkenal ahli nahwu. Adikipun Kiai Haji Umar Harun. Kiai Haji Umar Harun niku gurune buyut kula zaman teng Sarang. Ulama at-Tabaqatus Tsaniyah sausé Mbah Ghazali niku Mbah Umar Harun. Dados buyut kula ngaos ngantos alim niku tenggene Mbah Umar Harun. Kula nggih gadah buyut saking lasem naminipun Mbak Idrus, riyen alite namine Khalid. Niku Idrus niku bin Umar, dados adikipun Mbak Abdullah. Dados mulane kula niku kalian Gus Zaki sakjane tuwa kula, tapi nak tak celuk dik sawangane kok ora sopan. Napa malih Gus Ilmi wis DPD diundang dik sawangane kok gak. Sakjane nggih tuwa kula. Artine nak tuwa kula niku ngundang kula ya rada haram. Tapi ben ra haram ngajak buli-bulike, ngajak niku khilah. Khilah iku rekayasa hukum. Lah khilah niku nak tengene fikih, asal tiyang saleh niku halal. Dadi unik. Terus tiang nak ora bakat soleh, kok pilihan pilkada niku bayar jenenge nyuap. Tapi nak bakat soleh, membenarkan Indonesia, memendai Indonesia jenenge biaya kebenaran. Terus tiang soleh gue menangan. Kalau sering ditangkleti, Gus hukumnya lurah milih suapan bayar piye? Ya nyuap ku haram, tapi nek bagi duit gue medit ya haram. Mereka seringnya anggar sing soleh gak bayar itu ya kalah, menang sing bayar. Ya tak omongi suap ku haram, tapi medit ya
milih ndi? Milih medit haram itu, aku tak tuku ben dadi sih. Nah itu kalau betul dia soleh itu jenenge beli kebenaran. Itu hebatnya kiai Indonesia. Baca kitab Fathul Mu'in itu wajib ala soleh tolabul imarah walau bibadilil mal, meskipun harus bayar. Niku mboten ngajari suap, niku ngajari wong soleh ku lomo. Saya ya rada ribet pancen fikih niku ora diribet. Lha niku diwarai fikih bapak ya fikih sing gampang-gampang. Kancanan wong dolim ku haram, wong dolim mbok kancani. Tapi bina wong dolim ku wajib. Kowe iso bina anak ngancani. Lah terus pundi? Ya pokoke ngono. Iki kula baleni ngancani wong dolim iku haram. Bina wong dolim iku wajib. Iso bina anak ngancani. Ya soal kok ana catatan syaratnya ora katut. Lah niku pun catatan rodok suudzon niku rodok suudzon niku. Mergo nek husnudzon kan pantese ku mosok barang hak ketemu barang batil sing menang batil iku ketoke ya ora pantes ketoke, tapi wong suudzon iki kadang nggih penting kersane hati-hati nggih. Wong sing katut nggih kathah. Terus niki sesuai kontrak kula terusaken tentang bab la'anallahu zawaratil kubur. Niki kula waos badhe niku pun niki pun mangke Mbak Idris. Niki terus diantara alimipun Mbah Ali Maksum, kula ngertos lah jejak beliau karena nggih orang-orang yang diidolakan bapak kawula, keluarga kawula. Mbah Mun nggih sering cerita Mbah Ali. Terus beliau cerita ketika ada hadis tentang la'ana wa zawaratil kubur, itu ada kata mubalaghah zawarat. Artinya perempuan yang sering ziarah. Jadi bukan sekedar pernah tapi sering. Nah, gara-gara sering itu akhirnya meninggalkan kewajiban-kewajiban sebagai seorang istri. Terus beliau secara tertib ngendikan orang itu jangan hanya dalil la'anallahu zawaratil kubur. Kalau semua peziarah perempuan itu haram, berarti nggak mungkin ada riwayat seperti ini, kata Mbak Ali Maksum. Wa dzakarul aktsarun ilal jawaz idza aminatil fitnah atau idza uminatil fitnah. Karena harokat ini harokatnya Gus Zaki, paling salah ya Gus Zaki. Mulane kula waca ping video nih. Apa tak waca kaya harokat ngonang disalahno, tak waca ora sesuai harokat kok nyalai ben wonten kurbane Bapak itu mriki. Pokoke harokat itu mriki idza aminatil fitnah. Nah, pokoke misale kacek sithik idza uminatil fitnah wastadallu bima rawahu muslimun ana Aisyah qalat kaifa aqulu ya Rasulullah idza zurtul kubura. Qala quli assalamu alaikum ahla diyaril mu'minin. Andaikan semua perempuan itu haram ziarah, Nabi tidak akan menjawab pertanyaan Sayyidah Aisyah, ya Rasulullah kalau saya ziarah kubur itu baca apa? Serau salatian moco wong haram. Tapi ternyata Nabi ngajari kuli assalamualaikum ahla diyaril mu'minin. Artinya Nabi membolehkan Sayyidah Aisyah ziarah, dan kita tahu Sayyidah Aisyah tentu perempuan. Wa bima akhrajahul Bukhari anan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam marra bimra'atin tabki inda qabri sabiyin laha faqala ittaqillah wasbiri al hadis wa lam yunkir 'alaiha az-ziyarah. Nabi juga sering ketemu perempuan yang menunggui atau ziarah ke makam putranya, Nabi juga tidak mengingkari. Terus diriwayatkan lagi anna Fatimah kanat tazuru qabra ammiha Hamzah kulla jum'atin. Sayyidah Fatimah juga ziarah ke makam Sayyid Hamzah setiap hari Jumat. Bahwa fatayat atau musiman ibu-ibu ziarah kubur itu ada dalilnya. Sekali dalil ini nggak diungkapkan, sering ada ziarah itu mergo panitiane untuk merjin, untuk opah gitu. Jadi niki kula niku rada nutup-nutupi sing radi bisnis napa ziarah. Nah, terus artosipun ana hadise kan macam sawangane Islami. Mergo sekali hadis ini nggak diketahui mesti ngaten. La'ana wa zawaratil kubur. Kenapa masih banyak yang ziarah? Ya karena ada hasilnya. Nah, tapi baru kayak hadis ini kan enggak. Kenapa masih ada ziarah? Ada hadisnya. Maksud kula nih. Ya ngoten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru wa sholli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Ingkang sangat kula hormati Gus Muhammad bin Harir bin Muhammad bin Mahfud, Gus Maksum sedanten keluarga ingkang kula hormati, Habib Fauzi Al Munawwar ingkang hormati sedanten wali murid, adik-adik ingkang khatam, baik khotimin khotimat ingkang kula hormati. Kula badhe cerita sederenge nyambut tentang khotmil Quran. Dados kula riyen ngaos Mbah Maimun Zubair. Mbah Maimun niku
lami sangat ngaos Mbah Zubair. Mbah Zubair riyen ngaos usul fikih kalian Ki Fakih Mas Kumambang. Beliau ngaos kalian Mbah Mahfud At-Turmusi. Di antara gurunipun Mbah Mahfud zaman teng Indonesia Mbah Soleh Darat. Mbah Soleh Darat riyen itu yang Jepara. Riyen di antara gurunipun nggih Kiai-kiai Kudus. Nggih tesih keluarga kalian kula. Terus niki niru adatipun Quran. Inna wa ta'ala khina dzakara sholihin mesti nyebut aba'ahum wa ajdadahum. Terus Allah ketika menyebut orang itu baik pasti menyebut leluhurnya. Dene ku tenggene ayat ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin disebut pertama diantaranipun min dzurriyyati Adam. Wong soleh ku pantes wong mbah-mbah iku nabi. Terus sampai anak sing bapake ora kiai, bae ra kiai langsung muni putune Nabi Adam alaihis salam. Nggih keren jenengan wong putune Nabi Adam. Terus min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu. Mergi sause tiang-tiang niku kafir, niku riyen nate dintekno. Terus sing tersisa niku tiang sing nderek Safinatino. Sebab niku Bani Adam sause periode niku disebut dzurriyyataman hamalna ma'anu. Dados kula jenengan niki meloke generasi dzurriyyataman hamalna ma'anu. Sebab niku teng Quran niku istilah kita niku kalih tok menyangkut dzurriyyah, siji Bani Adam, nomor kalih dzurriyyataman hamalna ma'anu. Mulane kula yakin, hakul yakin mboten niat sombong, tapi kula sebut nak Gus Muhammad niku bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Mannan niku mboten nggo gagah-gagahan tapi ana kesolehan ngeten iki barokahe leluhur. Terus nggih Gus Muhammad ora iso engkek wong saleh ngene iki ya mergo dongane mbah-mbahe. Kaya kula misale jare wong akeh alim ya ora iso engkek ya dongane mbah-mbahe. Terus malah nek ora alim disalahno wong akeh. Terus kaya kula Gus Muhammad niku lara kabeh alim dianggep biasa, ora alim disalahno wong akeh. Bae alim kok putune goblok. Nah alim dianggep biasa anjen mbah-mbahe wis alim. Dadi enak sing ra anake kiai. Ora anake kiai bapake ra iso maca Arab, anake maca kulhu wis pinter. Kene iso maca Jalalain jek goblok mergo bae iso ngarang kitab. Enak pundi anake kiai mbek anake wong goblok niku? Enak anake tiyang napa? Goblok. Duwe kemajuan sithik wis luwih pinter timbang bapake. Nah kados kula Gus Muhammad ribet hafal Quran jare rong alim, ngalim jare rong wali. Wali jare rong kutub, ribet. Terakhir ge almarhum niku ampun niku muntek niku pangkate niku. Ribet. Mulane riyen wonten cerita niki teng kitab Al Fawaid Al Mukhtarah. Wonten kitab Manaqibus Sadat Al Alawin. Niku diwaos. Kabeh dzurriyyah iku meneng mawon. Mergi kepengin niru mbah-mbahe. Ana wong desa iku seneng ira karuan. Ditakoki, "Kenapa kowe wong seneng?" Mergo iku ora mbahku. Lah kenapa nak mbahmu? Ribet mari kon niru. Dadi baru kae ra mbahe iku tenang gak. Terus Allah damel tiang-tiang soleh niku mesti nyebut mbah-mbahe. Nembe teng umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten kaidah umum wa mimman hadaina wajtabaina. Lah niki sing ketok zaman akhir. Bapake niku ora iso maca Quran, anake saged hafidh. Kula gadah cerita kathah. Anak-anak derek TPQ niku poso digendong bapake. Bapake ra poso. Gara-gara gendong anake TPQ poso niku sesuai bapake poso. Lha niku bapake anake diwisuda bapake maca Qur'ane ra nyekel Qur'ane ora ta. Mergo teng umate Nabi niku sedanten mungkin wa mimman hadaina wajtabina. Sinten mawon berhak angsal hidayah, berhak gadah dzurriatan thayyibah, siapapun dia. Tapi tetap Allah niku prioritasno tiang-tiang sing gadah leluhur soleh. Pergi pengorbanannya nggih besar. Kalau bolak-balik cerita mbah-mbah kula niku tuan tanah di damel masjid madrasah kayak kados mriki Mbah Taslim Gus Muhammad di damel pondok. Niku kula riyen nate ngontrak teng Jogja, nanti kos. Mbah-mbah tuan tanah anak putune kos. Mergo mbah-mbah soleh akhire diwakofno pondok masjid. Kadang anak putune ya ora duwe tanah. Jadi anak wong soleh ku ya repot. Kadang rapati diulang, anake wong diulang. Anake dibarno. Go anake rapati ngandel, nak wong liya ngandel. Pokoke ribet dadi anak wong soleh. Ribet. Justru niku Allah ngregani. Sebab niku angger Allah nyebut tiyang soleh niku mesti nyebut mbah-mbahe. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin disebut min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna
ma'an. Terus wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila. Nembe kaidah umum wa mimman hadaina wajtabai. Sebab niku alime Ki Mahfud niku nggih boten lepas saking jasane abahe, jasane mbae. Kalau sering diceritani Mbah Maimun dan itu mudawan itu dibukukan, termasuk teng Al Azhar, teng kedutaan Indonesia di Mesir. Awalu man talaqqal ilma minas Sayyid Murtado Az-Zabidi sahibil ithaf min ahli Jawa niku Ki Abdul Manan. Terus wong Indonesia ijek ana sing ijek percaya wit gedhe, ijek percaya watu gedhe, niku Mbah Abdul Manan wis ngaji Sarai Ikhya. Jadi Mbah Abdul Manan pun ngaji Sarai Ikhya. Sampeyan Ikhya ora tau ngaji, cara ngaji paling ra khatam. Umpama khatam ya ora paham. Umpama paham niate tabarruk, pokoke ngaji Ikhya berkah engko uripe gampang. Pokoke wow bener ceritane Gus Wahab, kadang-kadang wong deres yo ben laris semaan yo ribet terus. Ikhlas yo ribet. Niku mpun sinau Sarai Ikhya. Dadi mulazim ketika Sayyid Zabidi ngarang Ithaf. Iku sing nderekno Mbak Abdul Manan. Kula nate ziarah teng Termasuk. Terus kecakapan dzurriyah niku mboten lepas keng mbah-mbah. Sebab Allah Ta'ala ketika cerita Nabi Ibrahim alaihissalam niku sing diceritakno donga Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatik. Ya Allah, umur saya ini terbatas, saya pasti suatu saat meninggal. Lalu kalau saya meninggal ini yang dakwah siapa, yang nyai siapa? Maka saya minta harus ada rasul yang setelah saya. Akhirnya diijabahi Allah Subhanahu wa taala, tidak ada nabi setelah Ibrahim alaihissalam illa min dzurriyyatihi, kecuali dari turunan Ibrahim alaihissalam. Tentu wa a'lahum wa afdaluhum sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mulane Nabi Ibrahim dawuh, Nabi Muhammad dawuh, ana dakwatu Ibrahim. Aku iso ngene iki iku berkah dongane Nabi sinten? Ibrahim. Terus mboten enten nggih. Mboten enten nabi, mboten enten tiyang soleh kecuali wonten intisab teng Ibrahim alaihis salam. Terus niki penting kula terangaken kersane ngertos kenapa redaksi tiang-tiang soleh niku disebut min dzurriyyati Adam, min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila, nembe kaidah umum wa mimman hadaina wastabaina. Nggih, siang tiang umum ya kudu ikhlas. Tanah wis diwakofno kiyaine, kiyaine ngalim siap mulang. Wong awam lari teko nggawa anake mondok. Nak anake pinter ya ngelem kiyaine, nak ora ya ngritik. Pokoke penak dadi wong awam. Nak anake pinter ya semok muni matur nuwun mbek kiyaine, nak goblok ya jute sak pasrahno kiai kok tetep goblok. Dadi kiai ku ya lara. Dadi lara-larane wong ku kiai. Dadi nak pinter ya wis dianggep wajar, pancen kiai kok ora pinter. Kon minter anake wong. Sing bapake goblok bae goblok. Cara teori nak gene goblok ya rata-rata anake goblok. Minter wong sing gene goblok nak ra wong kramat mboten saged. Ribet. Tapi niku senine dadi kiai. Mulane kula suwun khotimin khotimat mengke kula waosaken kitab Tabarruk mbek Syekh Mahfud. Di antara kenangan kula ngaji Syekh Mahfud, ngaos kitab-kitabipun. Niku beliau itu enggak pernah nyebut gurunya, namanya Said Abi Bakar Sato. Teng dokumen-dokumen Mudawan, saya ulang lagi Mudawan, tidak cerita dari mulut ke mulut. Beliau mulazim Sayyid Abi Bakar Sato niku mulai umur 15 tahun ngantos 20 tahun niku sing teng dokumen Mudawan niku mawon setelah pinter saking Mbah Soleh Darat. Iso mbok bayangno anak umur 15 sampai 25 posisi pun pinter. Dados mboten sangka alif ba, posisi wis pinter. Sehingga kula mbuktekno piyambak setiap maos kitab Syekh Mahfud niku nganti ra roh bedane mbek kitab I'anatul Thalibin, saking miripnya gaya uslubnya, gaya bahasanya, gaya istidlalnya, gaya hampir semua gayanya itu plek gayane Sayyid Abi Bakar Sato, Muhammad Abi Bakar Sato. Mergi nasab ilmu niku sak ndhuwure nasab bin nasab, mergi terbentuk. Terus lan dawuhe Mbah Mun ora ana wong Jawa sing alim zaman niku koyo Syekh Mahfud. Ketika Alfiatus Sirahnya Imam Suyuti nerangno kitab kaidah hadis tapi ngangge nadzuman, niku mboten enten sing nyarai. Pertama sing nyarai tiyang Jawa niku Syekh Mahfud. Kula sering diulang Mbah Mun kitab niku.
Nggih pun rute ra karuan. Tapi barokah kasuf. Dados tiyang nampun darajatul alimiyah, ampun alim banget. Niku mesti ngalami kasuf. Dados sak umur kula Gus Muham iku pancen rong wayahe kasuf. Dadi wong pinter wis tuwek. Dados sak cerdas-cerdase wong umur 20, 30, 40 iku rong pinter banget. Mungkin nak ampun 40, 50 ke atas. Niku nanti akan ngalami kasuf. Mergi nak kasuf saiki kok ribet. Jek seneng dhuwit, seneng macam-macam terus kasuf saiki ribet. Kula tak cerita sekedhik, kula nanti diceritani Gus Ma'ruf. Gus Ma'ruf adikipun Mbah Maimun. Niku terakhir kasufe Syekh Mahfud niku nate khatam Quran ulah dzotan. Nggih niku Quran sing teng Lauh Mahfud. Dados mbak-mbak kangkang sing khatam Quran niku kathah cerita teng kitab-kitab niki wonten tiyang nu sedina khatam 4 kali. Ada yang satu hari khatam 4000 itu di luar nalar. Itu yang disebut ngalami toyul wakti. Toyul wakti itu orang sudah bebas ruang dan waktu. Itu sing disebut toyul apa? Wakti. Ya ibaratnya tenah. Riyen jenengan bayangno nulis sak lemper ya suwi. Nulis sak kuras ya suwi. Dulu kita nggak kebayang ada teknologi yang bernama fotokopi. Suatu saat fotokopi jek kalah cepet kalian HP kalian. Nah kira-kira seperti itulah orang yang sudah ngalami seperti itu ngalami toyul apa? Waktu yang dulu orang bayangkan nulis ya dari atas ke bawah terus lama sekali. Lama-lama fotokopi seret ngoten dadi. Ya kira-kira seperti itulah cara analogi. Niku terakhir sing dialami Syekh Mahfud niku ngalami napa toyul waktu ngaos Quran. Nah niku kula matur Gus Muham sebetulnya Syekh Mahfud itu gak ada naskah kathah tentang qiraah sab'ah. Kebetulan yang ma'ruf teng Indonesia niku beliau al-faqih al-usuli, ahli fikih dan ahli usul fikih. Karena kebetulan juga sing nerusaken beberapa kitab usul fikih niku gadah pondok-pondok ageng. Kados Sarang, Lirboyo, Hajen niku sing nekuni usul fikih. Mergi wau Gus Muham cerita teng mriki nek ape diurip-urip kitab Nurien Raden Muhammad ora pati angsal. Tapi dados kula gadah naskahipun Mbah Zubair niku saking nggih fakih Mas Kumambang. Niku teng mriku kathah tulisane Syekh Mahfud. Dados zaman naskahipun Syekh Mahfud niku ditulis Mbah Sahal dados Thariqatul Husul niku tesih sinau Nailul Ma'mul tesih binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah teng qadimah niku disebut binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Sing gadhanipun mbahipun Lek Qayyum, gadhanipun Mbah Khalil. Terus niki wau nggih beliau gadah tamu keluarga Syekh Amir, nggih gadah makhtutat kathah ketika Syekh Amir ngaos Mbah Mahfud Termas, Kiai Amir Kiai Pekalongan. Terus niki kula cerita ben jenengan ngertos bilih intisab bil ilmi niku kudu disebut. Mergi Allah angger cerita wong saleh niku mesti cerita mbah-mbahe, cerita gurune. Nabi Musa sing pintere ngoten nggih kan ngaji Nabi Khidir. Ketika Nabi Yusuf pun pintere ngoten istilah awake ya wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Mboten mentang-mentang dadi nabi terus aku diwarai Jibril, aku ketemu Allah. Mboten, tetap cerita wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Anut bapak-bapakku. Sehingga wong niku mboten sombong terus. Mulane teng gede ilmu tasawuf niku wonten cerita ngeten. Muga-muga cerita iki bodoni, tapi muga-muga ora. Bapak kula nu sering cerita ngeten, ana wali papat. Tapi cerita niki wonten teng kitab. Nak tiang model rodok rasional rapati ngandel, tapi ora penting lah ngandele wong ora penting mboten penting. Ora ngandele wong ora penting ora penting. Wong nyebut Allah niku kadang niate iku ora pati bener. Misale kowe direzeki kok sapa kok Allah. Mergo mau ngakoni jasane manusa. Sebab niku riyen Kanjeng Nabi ngancam malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong sing gak gelem matur nuwun mbek wong iku hakikate ra matur nuwun ambek Allah Subhanahu wa taala. Ini pinter hafal Quran mergo kersane Allah. Wis suwe nak kersane Allah mergo mau ngakoni gurune. Mau ngakoni jasane wong tuane sing biaya. Itu bahaya. Sehingga para nabi itu nak ngendikan itu wattaba'tu millata abai. Aku iso ngene iki mergo anut mbah-mbahku. Nabi Yusuf lho niku. Pun nabi. Nabi itu kan definisinya kan orang yang mendapat ilham atau wahyu atau yang bisa komunikasi dengan Allah. Niku mawon ngendikane wattaba'tu millata napa? Abai. Disebut Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Pangeran niku nggih Rabbul Alamin. Wong roh kabeh nak pangerane wong sak donya.
Tapi Nabi Yakub nang istilahno pangeran niku putra-putrane nang istilahno ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaik. Padahal hakikate Allah ya pangerane wong sak donya tapi disebut abai wa ilaha abaik. Quran ya Qurane wong Islam sak donya. Tapi supaya kula niki asobiyah, Gus Muhammad asobiyah, iki Qurane Mbah Harir, iki Qurane Mbah Arwani, iki Qurane Mbah Muhammad, iki Qurane Mahfud. Sehingga tidak menjaga iku isin. Karena merasa itu miliknya. Sebab itu sampai anak donga niku muni Robbi duh pangeran ingsun. Sakjane donga iku ya rodok salah. Ya cara ana malaikat hasud pangeran entok. Wong pangerane wong akeh kok sebut napa? Robbi. Tapi misalnya sampean donga kok muni pangerane wong akeh. Bukan koyo ora melok duwe. Tapi alhamdulillah kok wong muni Robbi kok ya padha ra mikire dadi sing protes ya ora ana, sing donga ya ora paham. Mulane kula bolak-balik matur, goblok ku barokah mergo ora dadekno wong protes. Sajane muni Robbi ku ya rada nakalan. Duh pangeran, memangnya Tuhan kamu saja. Kan ndak. Tapi itu cara orang tamalluk, cara orang asobiyah, cara orang merasa memiliki. Makanya hadatin yusamma dina abai wa taba'tu millata abai. Padahal millatul aba gini ku millatul Islam disebut millatullah, tapi disebut millatan apa? Abai. Terus kalau suwon sing khatam ngerasa iki Quranku, iki Qurane Gus Muhammad, iki Qurane Ki Harir, Qurane Ki Muhammad, Ki Mahfud sampai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam supaya merasa memiliki. Terus kula niku saking seneng kula teng turos. Kula niku mboten ketung sinau kitab Syekh Mahfud. Mergo Mbah Mun sering cerita Syekh Mahfud. Bahkan keluarga Termas banyak yang ngerti manakibnya Syekh Mahfud itu diantara sebabnya itu karena Mbah Mun sering ngendikan. Kenapa Mbah Mun sering ngendikan? Karena tadi ketika Syekh Mahfud terkenal ahli usul fikih itu diantara, saya tidak bilang hanya ya, diantara sing gada atmosfer ilmu itu disarang karena ada lembaganya, ada sarananya, ada pelajarannya, sehingga usul fikih itu diajarkan di sana. Mulane kula akhirnya ya rodok pinter usul fikih mergo ya barokah atmosfer. Nah usul fikih ilmu sing barokah niki kangge kangkang mbak-mbak. Mergo sampean rodok bulet-bulet sithik iku dadi pinter. Di cara usul fikih Mbah Mahfud niki kula cerita Gus Muhammad. Sampean nak turu ya turu ngorok nih. Ini cara usul fikih iku ora kok turu, nak cara kiai khusuk, cara kiai khusuk santri itu ora turu, ora tau tahajud, ora tau witir. Niku kiai khusuk, ora pati ngaji usul fikih. Nah sing ngaji usul fikih gak ngono. Santriku top nak bengi turu. Lah tope ning ndi? Tarokal ma'asi kullaha. Mergo pas turu iku ninggal maksiat semalaman. Jadi jogeman ke darani turu iku bangkong, tapi apa tarokal ma'asi. Mboten ngandel sampean delok mengke teng kitab niki kula beto kitab. Dadi ada teorinya. Sebab itu turu dipuji pangeran wa min ayatihi manamukum billaili wan nahar. Termasuk ayat Allah kue turu. Maksudnya turu sing dianalisis secara kaidah usul fikih niku tarkul ma'asi. Wong dugem mergo ora turu wae. Wong ngrasani wong ya mergo ora turu. Wong maling ya mergo ora turu. Wong dangdutan ya mergo. Nah turu barokah meninggalkan itu semua. Keren apa mboten? Keren. Mulane mbak-mbak kangkang nak kepengen keren turu. Insyaallah badhe niki Gus Muhammad pun mboten ngamuk nek ana santri turu. Insyaallah tapi. Tapi nggih ngoten mengke. Turu ku yo ninggal haram tapi yo ninggal wajib. Wong nganti ora dhuwur yo mergo turu. Wae blonjo nganti ra ros sing wedok blonjo mergo sing lanang. Tuh. Sehingga turu itu terus statusnya piye? Yo ana tarkul ma'asi tapi yo ana tarkul wajibat. Tapi apapun itu cara Mbah Mahfud itu harus dianalisis. Cara Mbah Mahfud itu ilmu. Kowe cocok ra cocok kudu mbok pelajari. Sehingga kowe ra wong turu iku terus ora pati mangkel. Sufyan Ats-Tsauri nek wonten maling turu, wae subuh mboten digugah. Utawa preman turu ora digugah. Mergo jare iki nak melek malah ganggu wong, sadok turu. Tapi iki rong subuh, subuh khatkuwah. Dekne ra salat pangeran gak apa-apa, tapi nak melek ribet. Niku usul fikih. Itu ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud kemudian ma'ruf karena banyak yang meneruskan. Dados Mbah Sahal ngantos ngarang Thariqatul Husul. Niku nggih ikrar teng karanganipun bahwa beliau bisa ngarang itu berdasar ngaji sama Mbah Zubair dan berdasar naskahipun Mbah Mahfud Nailul Mahmud. Kula
lami sekali ngaos usul fikih kalian Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal karena sepupune Mbah kula. Terus kula mbek Gus Muham niki cara sanad nggih bulet-buletan. Riyen Mbah Soleh Darat nate ngaos teng buyut kula teng Damaran. Riyen Mbah Mahfud nate ngaos teng Mbah Soleh Darat. Mbah Mahfud itu mbah gurune Mbah Zubair. Wis pokoke sanad teng Indonesia niku bulet. Bariku terus besanan tambah bulet meneh. Teng mriki wonten sing angsal keluarga Sedogiri. Jek keluargane bojo kula, Cak Rum, wonten sing keluargane Mbah Zubair Gus Alawi, wonten sing keluarga Lirboyo, putranipun Gus Imam. Wis pokoke bulet lah, pokoke keluarga kiai iku bulet. Ya bulet nasabe, ya bulet ilmune. Tapi ilmu bulet iku penting ya, wow. Kowe aja geman darani wong turu iku mok turu tok, tapi kudu mbok arani tarkul apa? Masih. Sehingga nak sampean darani ngono maca ayat wa min ayatihi manamukum bilaili itu luar biasa. Mosok ayate Allah kok turu lho, turu iku tarkul maasih, top. Mulane dadi ayate pangeran. Lah nek sampean ra ngaji usul fikih ngene iki kok pangeran piye to cerita ayat kok trimo turu. Lho Ashabul Kahfi ku kramate ku mboten ndadekno gunung dadi emas mboten. Kramate mergo iso turu suwi. Mulane nek ana kang turu suwi anggape Ashabul Kahfi ngoten. Ashabul Kahfi ku keramat mergo turu 300 tahun. Mboten iki mboten provokasi santri turu mboten iki cerita mawon, cerita ilmu. Mboten niki cerita ilmu. Mergo nek sing muji tahajud mun kathah, muji witir mun kathah. Muji wiridan pun kathah. Lah sing muji turu kok ora ngono lha niku. Dadi ciri utama wong alim ku muji barang sing rong terkenal. Wau kados wau Gus Muhammad cerita duka Gus Raden Muhammad kula damel madrasah kok mboten asal. Ciri utama wong alim ku urip-urip fardhu kifayah. Pondok kitab wis kathah, mungkin pondok usul fikih wong kathah mriki nekuni apa. Memang ciri utama ilmu itu nekuni fardhu kifayah. Kula niku ngantos sakniki salat dadi makmum teng pondok kula. Umpama semua pondok iku kiyaine dadi makmum, kula dadi imam. Pokoknya gawe versi tandingan. Umpama anggere wong dadi imam, aku dadi makmum. Karena secara ilmu itu bahaya. Kalau ulama kur itu bahaya. Mboten nanten ikhtilaful a'immah rahmah. Sama tak bedheki misalnya. Kalau semua kiai jadi imam, maka akan masuk definisi ya ummul qaum aqra'uhum li kitabillah. Fa in kanu fil qiraati sawa fa afqahuhum, fa in kanu fil fiqhi sawa fa asannuhum. Kalau zaman dulu ada urutannya fa aqdamuhum hijratan. Kalau kaidah ini dipakai, mau ngimami itu ada klasifikasi. Ayo yang paling sepuh siapa? Maju. Setelah yang sepuh, jenengan sakit mau takrib, sakit mau semuin. Tuane entuk tapi afqoe jeblok. Nanti kok ketemu Habib Fauzi misalnya kalah nasab karena beliau dzurriyyah Rasulullah. Wah itu kan terus kualifikasinya kan ada nasab, ada umur, ada. Lah mosok tiap apa salat koyok pilihan presiden. Lho terakhir tes-tesane luwih ngrene. Wa imamu qaumin wa hum lahu radun, dan yang jika itu semuanya sama, maka yang menang yang mendapat konsensus, yang paling disenengi makmum. Terus polling meneh. Lha iku ape salat apa pilihan RT. Ya akhirnya kiai-kiai pokoknya imam wis pokoke sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sehingga kiai-kiai itu mesti dawe Mbah Mun nggih ngoten, umpama kabeh pondok kok salat akhir waktu, aku salat awal waktu. Berhubung do salat awal waktu, aku akhir. Karena kalau semuanya awal waktu pasti dikira syarat sahnya salat tuh awal waktu. Baru kaya ono sing akhir waktu orang tahu oh, batas finishnya di sini. Niki ilmune Mbah Mahfud. Jabir bin Abdullah niku masyhur teng Bukhari. Ini cerita ini ada di Bukhari. Ya mbake mara masjid itu jubahan nganggo imamah, dicoplok. Terus sholat karek sarong tok, sarong sitok nih, diikatkan di akidan torofaihi ala atiki, sarong sitok dicangklutno teng gulune. Terus sholat. Cara sakniki dibuli mbek tabiin. Ungzuru ila sahibi Rasulillah, delok jarene sahabat salate model ngono. Terus jare Jabir bin Abdullah, aku jarak ben kowe roh. Nak standar aurat ya semuk ngene iki tok mabena surah ila rukbah. Umpama mulai dhisik wong salat itu mesti jubahan, mesti dianggap syarat sah itu jubahan. Akhirnya nganggo hem ora sah, nganggo pakaian banser gak sah. Satpam mboten. Tapi barokah Jabir wong ngerti batas minimal aurat. Itu ilmune Mbah Mahfud. Terus kula bolak-balik cerita, dulu zaman Nabi salat tawaf iku kabeh sahabat musyatan atau masyin mlaku kabeh. Tapi Nabi malah numpak unta.
Padahal al-ajru bi qadrit tak. Umpama Nabi kok derek melampah, akan dikira syarat sahnya tawaf itu harus jalan. Berhubung Nabi numpak unta akhirnya diketahui oh salat apa tawaf numpak unta boleh. Akhirnya kita punya fikih bagaimana tawaf dengan kursi roda, tawaf digendong. Lah itu jenenge ilmu usul fikih. Harus ada tandingan. Fikih itu harus ada tandingan. Enggak boleh fikih tunggal. Lah, itu yang sering diceritakan saya Mahfud. Ikhtilaful a'immah rahmah. Beliau punya guru banyak. Dan beliau ya cerita khilaf-khilaf itu. Ya saya ulang lagi cerita khilaf-khilaf itulah. Khilaf-khilaf itu diperuntukkan kangge napa? Ikhtilaful a'immah napa? Rahmah. Karena nak boten nggih habis. Lah itu ilmu usul fikih. Terus terakhir kalau cerita menyangkut urgensinya ilmu usul fikih. Nggih sanggep mawon niki khataman Quran nggih khataman ilmu. Karena Quran tidak bisa lepas dari ilmu. Sampean kalau nggak ngerti usul fikih, itu kata sifat itu kang lho cara pondok. Itu apa? Nggih sampean angen-angen mawon ben latihan iki hormat saya Mahfud. Marartu bi Zaidin al-Miskini misalnya atau al-Alimi. Saya ketemu Zaid yang miskin. Kata miskin ini kenapa? Ini yang paling gampang itu contoh. Saya ketemu Zainab, terus Al-Jamilah yang cantik. Itu kenapa ada kata yang? Mesti kemungkinannya gini, ada Zainab banyak, kebetulan di antara banyak itu ada yang jelek dan banyak yang jelek. Untuk membedakan dikatakan Al-Jamilah yang cantik. Nah kalau hanya ada satu Zainab, di kampung itu ada satu Zainab, gak ada Zainab yang lain. Kamu bilang Al-Jamilah itu litaladzut. Pokoknya nyebut Jamilah agak muni ayu ku gak lego. Kayak wong nyebut Mbah Mun sing alim, nak gak muni alim gak lego. Nyebut Mbak Arwani, nak gak muni ahli Quran itu gak lego. Padahal gak ada Mbak Arwani tandingan di Kudus, tapi orang gak nyaman. Nyebut Mbak Arwani tidak ditambahi Al-Hafid, nyebut Mbah Mun gak tambahi Al-Alim, nyebut Kiai Fakih, Kiai pokoknya gak disebut Al-Alim, Al-Alama, nyebut Mbah Mahfud gak ditambahi, itu gak bisa. Sebab itu kata ulama-ulama usul fikih, lillahi rabbil alamin itu litaladzut, bukan sifat lil fariqah. Karena kalau sifat lil fariqah ahuna karobun siwah, di sana memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu yang. Saya ulang lagi, lo itu mulanya Mbah Mahfud jadi wali ya baru kayak ngarang usul fikih. Jadi usul fikih itu ciri utama wali itu istidzat billah. Kalau nyebut Allah itu nyaman, ladzat. Seperti contoh gampang di Kudus, apa ada Arwani yang lain? Tidak ada. Tapi orang nyebut Mbak Arwani itu mesti dengan segala gelarnya, karena tidak nyaman kalau tidak menyertakan gelar. Allah itu Tuhan sendiri. Harusnya nggak perlu ada sifat Ar-Rahman Ar-Rahim sebagai pembeda. Memangnya ada Allah yang lain. Tapi kalau nak seneng Allah tenan, gak nyaman muni Allah siapa? Ya Allah kan gak nyaman. Tapi kalau kamu nyifati Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malikil Kudus, nyaman. Jadi jenis sifat litaladzut, nyebutnya itu karena nyaman, bukan karena lil fariqah sebagai pembeda. Nah kalau suwun konco-konco sing khatam, konco-konco sing jangan berhenti belajar selain deres niku nggih belajar. Sebab kita ini untuk menggapai status robbaniin niku bima kuntum tu'allimunal kitabah wa bima kuntum napa tadrusun. Jadi orang bergelar robbani itu syaratnya harus ngajar. Setelah ngajar dia harus sering deres. Deres itu nggak pernah berhenti. Kalau mun matur ke semua kuwatah tiyang kula nu sering diceritani keluargane Mbak Arwani, Bapak Mbak Sakroni, cerita di sini juga tentang Mbah Harir, Mbah Muhammad. Niku dadani wau didawaken nek wis apal lu dadanine luwih angel. Ana sing dadani 10 tahun, 3 tahun. Ana sing seumur hidup didadani wis tetep merucut wae. Sampai ana sing putus asa. Sanukri ukafalatan sayu ana istisna illa masyaallah Gus. Aku mlebu sing istisna iku mah illa masyaallah gitu. Dadi nek sing lali anggap bae mempertahankan istisna napa? Mergo kowe iku tak wacana aja lali kecuali. Nah tapi cara kaidah istisna la yajuzu istighraqul mustatna al mustasna minhu. Sampeyan ra oleh muni li asratun illa asratan. Aku duwe 10 kecuali 10 ra oleh. Istisna itu pantese ya li asratun illa wahidah. Aku duwe 10 kecuali sita. Ijek 9. Aku duwe 10 kecuali 2 ijek 8. Aku hafal 30 juz kecuali 30 juz. Iku istisna ra bener. Ora oleh istisna iku ora oleh. Istisna iku mustasna ora oleh ngentekno mustasna.
Tapi ana sing takok. Lah nek iku Gus, mustasna ne luwih akeh. Aku hafal 30 juz kecuali 29,5. Ora entek tapi mentek. Oleh gak istisna ngoten. Muga-muga oleh. Terus ilmu yang ditekuni Mbah Mahfud niku nggih nopang Quran. Nah, gara-gara mau balik malih teng sifat. Gara-gara sifat itu ndak mesti lil fariqah. Itu ndak mesti punya akibat hukum. Seolah lagi ndak mesti punya akibat apa? Misalnya ngeten gitu. Perempuan yang tidak boleh kamu nikah di antaranya adalah waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Perempuan yang nggak boleh dinikah itu kan ada tiga sebab maksudnya. Satu karena nasab, paham ya? Dua karena rodok, tiga karena musoharoh. Ya, saya ulang lagi ya. Satu karena nasab, dua karena rodok, tiga karena musoharoh. Musoharoh bisa mantu ke mertua atau mertua ke mantu. Pertama disebut hurrimat alaikum nggih, terus ya ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Itu semuanya muharramah bin nasab. Terus ada muharramah birodok, dicontohkan Allah wa ummahatukumul lati arda'anakum wa akhwatukum minar radha'ah. Terus musoharoh dicontohkan wa ummahatun nisaikum, dan ibunya istri kamu. Kan kau ya kenemenan tau, misalnya anaknya mbok rabi kok sak mboke mbok rabi. Terus termasuk gak boleh itu anaknya istri. Ya maksudnya kangkang aja bayangno, kangkang rata-rata kantuk perawan, misalnya kiai-kiai kadang kantuk rodo darak telu. Lah niku disebut waroba ibukumul lati, kowe ora oleh ngawin anak tiri. Tapi di sini ada kata-kata fi hujurikum yang serumah. Lalu itu Syekh Mahfud menjelaskan, serumah ini kalau jadi catatan hukum bahaya. Bahayanya mbok rabi ning betengan, anake mbok rabi ning kudus, sing penting enggak wah ya aliran sesat tenan ya. Jadi kata fi hujurikum di ini harus dijelaskan bahwa sifat di sini bukan sifat lil fariqah untuk membedakan enggak. Sifat sing lil ghalib, umumnya anak tiri ku serumah, tapi sebetulnya secara hukum serumah maupun tidak serumah harus tetap haram dinikah. Artinya kalau badhe matur ngitmai Quran itu apal tok ya khidmah, mulang tajwid ya khidmah, mulang sing jelimet kaya Mbah Mahfud lewat usul fikih khidmah. Kula nggih termasuk wong sing fanatik nerusno tradisi itu. Kan kula sering matur teng keluarga Termas, teng keluarga mriki, teng sarang. Kula nurin sorokan usul fikih. Kula nurin ngaos lami kalian Mbah Mun usul fikih. Sebagian cucu-cucune nggih ngaos malih kalian kula sorokan mergi niku ilmu sing sudah kayak diambil orang Indonesia baru kayak saya Mahfud, terus gak ada karangan banyak tentang usul fikih. Itu ilmu yang kayak sudah milik kita. Mergo terus do pinter-pinter usul fikih. Baru kayak usul fikih diketahui bahwa ayat di situ bukan sifat lil fariqah. Karena kalau itu sifat lil fariqah berarti mafhum ngeten. Anak tiri sing haram mbok kawin yang serumah. Kalau tidak serumah wa taqabbal wa minna minkum taqabbal neraka amen. Nah itu juga harus ada yang menekuni. Jadi kalau sampai ketemu Allah, lillahi rabbil alamin, rabbi apa? Sifatnya lil fariqah. Oh, neraka amen. Mereka memangnya ada Allah yang lain sehingga perlu sifat pemisah, pembeda kayak tadi. Memangnya ada Zainab yang lain di kampung itu, adanya satu. Cuma satu ini cantik sekali. Siapapun nyebut kalau gak muni cantik itu gak lego. Sama orang nyebut Mbak Arwani kok gak ditambahi hafid itu udah lego. Kok sampean di tuangga misalnya wonge melete nyebut nak sapa iku? Parmen melete, muni parmen tok gak lego. Padahal ya wong sitok-tok sak kampung. Nah, hal-hal seperti itu harus dikaji. Dan itu juga di ilmu nih. Sampai dikarang kitab Hasyatul Turmusi. Niku riyen kitab, niku kagungane Bafadol, Muqaddimah Bafadol. Terus disarai Ibnu Hajar Al-Hitami jenenge Minhajul Qawim. Minhajul Qawim niku tesih dereng lengkap, dilengkapi Mbah Mahfud jenenge Al-Manhalul Amim. Napa Al-Manhalul Amim. Dan kula jarak kula pertontonkan teng mriki, mriki ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Nggih, ciri utama kebaikan harus dimaklumatkan. Kula bolak-balik matur. Saiki zaman akhir tawadhuke iku kenemenen. Ana wong alim ngaku goblok, ana wong pinter ngaku goblok. Bareng do ngaji wong ora tau mondok, lagi bengok-bengok. Kok malah mergo sing goblok pede mulang, sing alim tawadhu. Dadi tawadhu yo ana batese. Mene takoki wong, kowe alim-alim khusus. Cuma kelas B, kelas C, tapi tetap ngaku alim.
Wis mau nang ngadil kula. Sampeyan nek ape priksa nganti ngerti iku beda mergo ana tulisane. Ngerti iku dokter gigi mergo ana mriki lho wong ngerti iki pondok mergo ana tulisan BUG, Bustan Usyakil. Mergo ana tulisane ya ora roh. Mbak alumni yang ngono urip ning Lampung ngono itu tulisi ya mahmu. Ahli Quran medium. Khatam status menengah. Ya ngono utawa ya 30 juz lanyah 2 juz. Wis terus utawa ya khatam 30 juz lanyah surat-surat populer wis jujur ya. Tapi tetep wong ngerti nek kowe tau hafal Quran. Mantan lah maksudnya. Tapi ana tulisane terus bedino ning kebon karet bariku nang pasar sing ibu-ibu bariku ngompre gosip sing roh nek kowe hafidhah iku sapa? Tapi bukan karena sombong, kita memaklumatkan karena supaya bisa diambil manfaat. Sebab itu teng Syajaratul Ma'arif, kitab sing sering kula pakai niku wonten bab dzikrir rajuli manaqiba nafsih, bab seseorang menyebut kelebihan dirinya di situ disebut ketika Nabi Sulaiman ngendikan apa? Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli syai'. Kowe roh aku iku sapa? Orang yang menguasai semua bahasa hewan. Wa utina min kulli syai'. Aku wong sugih apa ae duwe. Ya cara Jawa mlete wa utina min kulli syai'. Nabi Yusuf Pak terkenal tawadhu, tapi ketika ada kompetisi jadi menteri ya ij'alni ala khazainil ard inni hafizun. Aku wae menteri bagian urusan ketahanan pangan. Aku iku wonge hafid. Yo bisa dipercaya, yo pinter. Mergo nek sampean ra ngaku pinter terus ana wong goblok ngaku pinter, wong do ngaji ning kene kowe melok dosa. Tapi ada Jawa niku mboten memungkinkan itu. Ya saiki tengah-tengah ya ora usah sombong tapi wong ngerti nek kowe iku pinter. Apa lewat maklar apa piye, pokoke diatur-atur supaya wong ngerti. Karena niki pun lampu merah cara kalau di Indonesia itu pun lampu merah. Tawaduke wong sing iso ngaji wis berlebihan nganti layun tafa'u bihi, nganti orang tuh nggak ngerti kalau dia orang pinter, akhirnya nggak bisa dimanfaatkan. Riyen nabi-nabi boten. Pertama Nabi Muhammad SAW jadi nabi. Niku rawuh teng sofa memaklumatkan bahwa dirinya itu nabi. Imam Bukhari pertama jadi al-muhaddis al-kabir ngumumno. Kalau beliau itu al-muhaddis al-kabir sampai dites. Lah sing bahaya terus ana sing ngetes ya apa mari perkara. Sedurunge ana sing ngetes tulis saya jujur. Hafid dalam kurung pernah. Lah dadi kok wong sampe ngetes iku kan. Tapi kan tetep wong kawasan empe ngaji ngerti lah. Lah nek ora ono blas ribet. Mulane wonten tobat niku syaratnya iku ya menjelaskan illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Jadi gampangane nyuwun sewu, kula misale kecelok iso maca takrib, kok istighfar iku gak ngarah ditampa pangeran. Istighfare wong alim ya mulange. Sekula entekno istighfarku agar gak mulang ya tetep nek dosa kitmanul ilm. Tobatku ya illal ladzina tabu wa aslahu. Jadi kados Muhammad ini kok gak mulang, ya ora iso tobat, tobatnya ya mulang itu. Mergo di antara syarat tobat wa bayanu harus mau memberi penjelasan. Jadi pokoke wong alim nomor 1 ku izharul ilm. Nek ora jenenge kitman. Mangka tama ilman uljima bil jamim minan nar. Sing menyembunyikan ilmu nanti masuk neraka lah. Kemana terjemahan bebas iku. Mulane kula suwun khotimin khotimat nggih swangsul. Tunjukkan kalau kamu itu bawa ilmu dari sini. Tentang izhar, tentang ikhfa, tentang perilaku ahli Quran pun. Tapi ampun niat sombong, tapi niat supaya mudah diambil manfaat. Mulane dawuh Abdul Hasan Asyadzili ketika ditanya, bagaimana dengan taat saya yang seharusnya sebagai amalan sirri saya, alaman rahasia saya? Jawab Abdul Hasan Asyadzili, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Maklumatkan taat kamu karena sekarang maksiat sudah dimaklumatkan. Kados ngeten iki khataman terbuka ngeten. Misale kabeh wong sirri khataman ra kandha khatam. Pengajian rawani ketok, sing ketok nggon maksiat. Sawangane donya ubek maksiat, mergo sing maksiat wani muncul, sing taat ora wani muncul. Dados niku perhitungane sinten Syekh Abdul Hasan napa? Asyadzili. Dadi a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi ma'asihim. Dadi dulu enggak ada semaan di speaker, enggak ada dulu semaan jahron. Tapi gara-gara maksiat yo jahron, sindenan jahron, taate rawani jahron. Akhirnya kalau Indonesia ubek sinden. Tapi nak sindene yo jahron, sing khataman yo jahron. Sawangane Indonesia ku Islami.
Lah tapi sing ribet itu sing ralanya keliru jaron, iku mari perkara iku. Tapi apapun iku kula suwun lah. Kok nyoca Quran iku seneng ilmu. Sing terakhir kula pesen teng Gus Muham teng awak kula piyambak teng sedanten. Kowe nak ra iso maknani Quran kaya ahli tafsir, maknani pokok. Makna pokok niki akan menyelamatkan Anda. Misalnya ngeten, saya pernah ditanya sama keluarga yang kuliah di Amerika, di Eropa. Keluarganya itu semuanya kuliah di Amerika, di Eropa. Padahal ini orang soleh, orang alim. Terus orang itu tanya, Gus, padanan seperti ini apa? Ya kalau mau coba ayat niku, wa mra'ata fir'aun daraba wa mathalan lil ladzina kafaru mra'atan. Tak terus wa daraba wa sak terus ma'atan wa mra'ata fir'aun. Ada komunitas kafir, yaitu keluarga Fir'aun. Tapi nyatanya ada cerita Asia imra'atu Fir'aun yang teguh iman. Berarti Quran juga menceritakan ada orang mempertahankan iman padahal di komunitas kafir. Sebaliknya juga ada orang yang kafir padahal di komunitas orang soleh, yaitu wamro'atanu. Kan wonten kalih niku. Napa kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini fa khonata huma. Nggih niku imro'atan Nuh mbek imro'atan apa? Lut. Terus dengan melihat gini sampai nanti cari padanan tuh gampang. Roh keluarga sing kerja ning Korea ya tenang, muga-muga kaya Asia. Tapi kita di keluarga soleh ya ora sombong, jangan-jangan kita kaya Kanan, kaya imro'atun apa? Nuh. Jadi urip itu Quran itu sudah mewakili semua sisi sosial. Mulane kula bolak-balik cerita nak ngaji. Wonten ustad menawi debutan. Niku sowan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid itu Bani Abbas, niku pintere ra karuan, tapi raja. Si ustad niki mentang-mentang kulil haqqa walau kana murran matur, ya Amirul Mukminin ini nasihun lak famusyaddidun alaika. Saya akan nasihati Anda tapi agak keras karena ini demi kebenaran. Jawab Harun Ar-Rasyid, uskut ya jahil, kamu diam. Inna wa ta'ala arsalaman huwa khairun minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Kowe ora usah ape kasar mbek aku. Kowe iku sapa? Allah tahu ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Maksudnya Nabi sinten Musa. Diutus ning wong sing luwih elek timbang aku, yaiku Fir'aun. Iku wae ana aturane, yaiku faqula lahu qawlan layyinan. Nak ngomong nak dakwah sing apik, sing halus. Akhire ustate jebule pinter jenengan, ya langsung pamit. Niku ora diterusno sejarah disangoni ta ora roh, kowe walhasil niku ora roh. Tapi maksud kula kanca-kanca sing hafid dibantu lah bahwa semua yang ada di Quran itu ilmu, napa? Ilmu. Jadi sampean tidak hanya tahu cerita Nabi Musa diutus Allah kon ngandani Fir'aun nganggo tutur kata sing alus, ndak hanya begitu. Innaka idza kunta kadzalik kunta hakiyan la qari'an, ini dawuh Imam Ghazali. Kamu tukang cerita tapi tidak membaca Quran. Jadi kalau kamu hanya ngerti ceritanya Nabi Musa diutus alus sampai Fir'aun itu kunta hakian, kamu hanya tukang cerita. Tapi harusnya kunta qari'an wa mu'tabiran. Harusnya orang baca Quran itu pembaca dan ngambil pelajaran. Jadi itu syarat saya wong ngapal Quran, syarat saya muhibbul Quran, syarat saya usyakul Quran, bronto niku ngoten. Makanya mu'in itu nak ngarang kitab itu sederhana. Tapi mengena. Santri kula niku nek ape salat ana qomat iku mesti mlayu. Tak celuk ki ana mlayune. Mergo ben ketok usyak, ketok bronto. Mosok diceluk pangeran, rene terus mlaku sewante. Kudu fafirru ila Allah, ana mlayune. Firar iku mlayu mboten mlaku. Wasari'u ila maghfiratin, musaraah iku gegancangan mboten sak kabere. Nah, sehingga mungkin kalau ngarang kitab ngeten. Wa yusannu salat bina wa yusannu nasyat li salatin. Disunatno an-nasyat ku mlayu rodok gumregah. Nak pas sampai sholat. Terus dalile fa inna wa ta'ala zamma tarikihi, karena Allah mengkritik orang munafik, yaitu wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Yang munafik tangi turus moro masjid moro langgar sampai males-malesan angop. Itu perilaku wong munafik. Mulane nek kangkang ana adzan ana qomat kudu ana mlayune, mbah pira kadare kudu ana mlayune. Piye-piye ayate fafirru. Usyak ya ngoten, bronto niku bronto ya ana kangene. Wah, yang gak dresui ku awak loro kabeh. Aja nak dresui nawal awak loro kabeh iku serapati bener. Lha yang gak deres ku meriang macam ditiliki Gus Muhammad. Kenapa loro? Suwi mboten deres mulane kula nu sakit to niku top tenan. Aja bareng dresui malah apa?
sakit wis gak bakat soleh. Gak bakat soleh. Di kula suwun pokoke Quran niku diwaos, nggih diwaos makhraje, nggih diwaos maknane. Nggih wau. Jika tidak bisa sampai kados para mufassir, kados Syekh Mahfud paling tidak ngerti makna dasar. Nah, kemudian makna dasar ini menjadi markazul i'tibar, menjadi sentral apa? I'tibar. Kados wau lho. Inna wa ta'ala arsala man huwa khairum minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'a dzalika yaqulu wa faqula lahu qaulal layyinan. Menah trimo kowe ngandhane aku padha islami. Wong Nabi Musa sing karuan khairun minka ngandani wong sing sarrun minni nggih niku sinten? Fir'aun. Iku wae ana etikane faqula lahu qaulal layyin. Harus ngendikan sing halus. Lah ngendikan sing halus piye? Nggih lucu Nabi Musa matur ning Fir'aun ya lucu. Faqul halaka ila anta zakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Jadi contoh kaul sing halus iki diceritakno teng juz 30 niku. Dadi Nabi Musa rawuh teng Firaun, "Napa-napa sakowe kok rene? Halaka ila anta zakka, apa Anda minat supaya jadi orang baik? Tak fasilitasi, kula warai nek jenengan kepengin dadi wong apik. Wa ahdiyaka ila rabbika." Mboten kok teko terus, "Ayo iman, ora iman tak jak perang tanding, aku wis nggo tongkat sakti." Ora ono niku mboten. Dadi eling-eling niki napa? Kitab-kitab niki jeneng kula suwun sebagai tabarruk, sebagai syiar. Mergi Quran niku wal kitabil mubin, diantaranya bentuk tulisan. Tapi Quran juga fi suduril ladzina utul ilm. Lane Quran yo diapalno. Mergo la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tapi Quran juga wal kitabil mubin ditulis. Mergi dokumen tasih terus niki tabarruk manjan niki mboten suasana ngaji usul fikih, tapi kalau sengaja supaya Quran itu kamu maknai pakai usul fikih. Kalau ndak nanti kasusnya kayak tadi waroba ibukumul lati fi hujurikum min nisaikumul lati dakhaltum bi. Niku kata itu bukan kata sifat lil fariqah, tapi sifat lil aghlabiyah. Umumnya anak tiri itu serumah, tapi itu bukan catatan hukum. Nggih, saya ulang lagi, itu bukan catatan hukum. Sing catatan hukum nggih niku wau. Sing min nisaikumul lati dakhaltum bihin. Lah niku catatan hukum. Terusane kan fa illam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum. Terus kula ngapunten ingkang kathah boten saged hormat niki sak saged-saged kula hormat Mbah Mahfud, hormat Mbah Muhammad, Mbah Hadir, hormat Gus Muhammad dan keluarga. Iki kula nu terkenal kiai sing diundang angel agak pernah sepuh. Gus Muhammad sampai kula menawa umure tuwa kula dadi nggawa mbah-mbahe lagi mandi. Terus mboten napa-napa lah, sementing iso menang. Mereka nek mboten ngoten nggih mboten menang, pancen kudu beto mbah-mbahe. Kapan-kapan kalau nak ngaturi mbah-mbahe nggih beto buyut-buyut kula. Dadi kok terakhir ketemu dengan Nabi Adam alaihis salam. Terus niku niki guyon tapi ilmiah nggih. Terus kula suwun sedanten niku eling-eling mbah-mbahe. Mergo niku sunnatul anbiya wa taba'tu millata napa? Abai. Terus nyebut mbah-mbah ini bukan niat sombong, niat bahwa kita begini barokah bapak, barokah mbah, barokah ibu buyut. Meskipun mbah-mbah sing gak ada abah awam, gak ada tiang semua awam, ya tetap barokah. Bibi barokah bapak kowe wujud, barokah wujud kowe sujud, kowe ngaji. Melani anis kurli waliwa lidek. Bibi wong tuane sampean tuh ikut mengantar Anda wujud. Setelah wujud Anda bisa sholat, bisa sujud, bisa ngaji. Tetap orang tua ini aslun fi wujudika. Mulane tetap anis kurli wali. Nggih ngapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baiklah teman-teman, jadi itulah reaction ngaji kita bersama dengan Kiai Haji Bahaudin Nur Salim atau Gus Baha, yang mana dalam ngaji kali ini Gus Baha ada bersama dengan Gus Mus ya, Gus Mustafa Bisri atau Kiai Haji Mustafa Bisri di Kerapia, dan juga dalam acara di Hall Mbah Abdul Manan ini di Tuban. Dan teman-teman, berikutlah beberapa judul dari referensi ngaji kita kali ini. Yang pertama ada Gempar, Gus Bah bongkar karomah Syekh Mahfud Termas, khatam Al-Quran di Lauhul Mahfudz. Jadi Mbah Mahfud Termas ini pernah khatam Al-Quran di Lauhul Mahfudz. Keren sekali kan. Nah, kemudian ada duet maut ilmu dan adab, Gus Bah dan Gus Mus di Haul Kerapia, rahasia kewalian Mbah Abdul Manan.
Lalu ada sudah saatnya tampil Gus Bahak meniru Mbah Abdul Manan dan kedahsyatan sanad Syekh Mahfud Termas. Nah, apa jadinya jika dua samudra ilmu, Gus Bahak Kiai Haji Bahauddin Nur Salim dan Gus Mus Kiai Haji Mustafa Bisri, bertemu dalam satu panggung? Nah, video ini adalah rekaman bersejarah dalam haul Kiai Haji Ali Maksum Al Munawir Kerapia yang mengupas tuntas rahasia langit, karamah para wali hingga panduan hidup di zaman akhir. Dalam kajian yang sangat mendalam namun penuh guyonan khas pesantren ini, Gus Bahak membawakan beberapa poin krusial yang akan mengubah cara pandang kita terhadap dunia kewalian dan keberkahan ilmu. Yang pertama adalah karomah Syekh Mahfud At-Tarmasi. Gus Bahak menceritakan kisah luar biasa waliullah Syekh Mahfud Termas, ulama legendaris asal Indonesia yang diakui dunia, bahwa beliau mencapai derajat spiritual yang mana sanggup hatam Al-Quran langsung di Lauhul Mahfudz. Ini adalah bukti nyata kedekatan ulama Nusantara dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu ada meneladani Mbah Abdul Manan. Gus Bahak memberikan pesan kuat bahwa sudah saatnya umat Islam itu meniru jejak Mbah Abdul Manan. Beliau menekankan pentingnya kebaikan harus tampil, kebaikan harus berani tampil, bahwa yang baik tidak boleh hanya berdiam diri, melainkan harus menunjukkan syiar Islam yang ramah dan menyejukkan. Lalu ada duet Gus Bahak dan Gus Mus berkaitan dengan kehangatan dan juga kehangatan adab dan kecerdasan logika saat Gus Mus atau Gus Bahak juga bersanding ya bareng-bareng. Diskusi ini tidak hanya memberikan ilmu fikih dan tafsir saja, tetapi juga ketenangan batin melalui sastra dan kearifan lokal. Lalu di haul Kerapia mengenang perjuangan Kiai Haji Ali Maksum, sosok guru bangsa yang menjadi pilar keilmuan di pesantren Kerapia di Yogyakarta. Dan beberapa poin-poin pentingnya di antara yang tadi sudah disebutkan di situ ya teman-teman, tentunya sudah bisa kita simak semua dan sudah kita pahami karena penjelasan dari Gus Bahak dan juga Gus Mus ini sudah sangat jelas tentang Al-Quran, tentang wali dan lain sebagainya, Mbah Abdul Manan, Mbah Mahfud Termas dan sebagainya. Tentunya semuanya luar biasa dan semoga ya teman-teman apa yang disampaikan oleh Gus Mus, Gus Bahak dan yang lainnya ini menjadi ilmu yang manfaat dunia akhirat untuk kita semua, menjadi barokah, menjadi suatu keberkahan, menjadi amal ibadah Gus Bahak dan juga Gus Mus yang berkah memberkahi bagi kehidupan kita. Dan semoga kita senantiasa bisa istiqomah ngaji bersama dengan beliau-beliau. Itu nih teman-teman, semoga menjadi berkenan dan juga semoga kita semua senantiasa bisa istiqomah ngaji bersama dengan Gus Bahak dan para ulama-ulama Nahdlatul Ulama lainnya. Itu saja teman-teman, terima kasih, mohon maaf banyak kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.